wes Rom. Gerakan menjauhkan hujan sih. Oh iya bener Rom. Iku tambah Rom. Wis tak nganu kathok mang, kathokku sing salenku mang wis tak Wes mbok uncal aku engko gak salen, gak katokan. Gak apa-apa penting gak sida udan ya. Aku gak katokan aku ngerokan. Oh alah. Ndek mau iki grimis lho Bu. Aku kuatir lho sampean ku jujuk kembet nang kono piye coba. Iya Rom. Ngaturaken wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng bepanggihan nggih, Bapak Ibu, Kang Mas Bayu sedaya masyarakat Guyangan nggih. 2 tahun yang lalu, Iya. Ibu kok kembali lagi? Kembali lagi. Berarti wis move on iki. Wis move on, Rom. Nggih, ditimbali masakan mriki malih nggih sayang nggih. Nanging panggone rada berbeda iki. Pindah. Biasa yang tengah-tengah kono ya, Jin ya. Niki ning pinggir kali. Pinggir kali. Hawanya seweger ya, Bu ya. Matur suwun nyuwun diatur kagem ingkang kinurmatan kepala desa nggih. Ugi sedaya perangkatipun Bapak-bapak panitia, Kang Mas pemudanya ugi masyarakat Guyangan Purworejo ya Cin ya. Purworejo. Sedaya kemawon matur suwun nyuwun sampun kersa nimbali wahyu manggala malih. Dalam rangka acara sedekah Bumi. bumi nggih Bu. Nggih, bumi. Leres Bu. Leres Bu. Alhamdulillah. Sampun nggih anggene kondangan kabumi sampun nggih Bu nggih. Sampun. Dek isuk ro. Dek wisuk. Nggih Bu. Lah berkata ndi Bu? Wis dimaem dhewe neh ro. Kauman iki. Nggih pokoke anggenipun jenengan sedaya niki nyodako ibu mine banca itisane sing saben dina dipanggoni tinggo golek sandang pangan ki mugi-mugi berkah barokah. Amin. Murah sandang pangan. Rezekine masyarakat Guyangan mugi-mugi malimpah ruah. Amin. Adem ayem desane saya makmur masyarakate. Nggih. Tebih saking sing ala-ala dicaketke kali kesehatan nggih Bu. Nggih. Amin Allahumma. Nggih, rakyat elek-elekan ngene iki lho Dek, medina penggane ndongakno wong nganti lali ndongakno awakku dhewe aku. Ora apa-apa wis penting seger waras ya. Nggih, Rom, ya. selamat sing nanggap ya, Nggih, selamat sing ditanggap ditanggap. padha sehate kabeh nggih. Ngaso rawuh yang menika bapak-bapakku Kang Mas Bayu saking WML saking siang sedaya nggih. Mas-mas iki mau ya wis kowe iki mang lagi sapa rasdane? Lagi nanging jajan mau lak diparingi Wah, to saking diparingi, ibu-ibuke. nggih. Maem ya saking Pak RW mang ya Oh, diparingi nggih, matur matur suwun. suwun. Ayo diaturi tetembangan kanggo hiburan. Niki wonten atensi saking panitia nggih. Nggih. Niki putune Mbah Singgon nggih. Nggih. Ingkang kinurmatan Bapak Towo, Ketua Panitia nggih. Nggih. Bapak Aris, mosok Bapak iki. Iya, Rom. Bapak Jumadi, Bapak Modin Karmain, Mas Fakih. Oh, nggih. Niki ngersake tembangipun kathah sanget Mbak Kathah Iin. sanget. Sampun wonten isi teh. Urung ngono, Rom. Kok mbok tambani? Tapi tak janjeni angger lagune diputer kudune aku di Kuwe kok kaya sangoni ngono lho, Ndek. Jenenge wong wedok ku apa-apa kudu nyono panjere kok iso Ngono ya, ngono kowe ya. Rom. Ngene iki aku diaturi sing dhisik coba. Mas Udin belum berangkat, Mas. Loh. Iki terus piye? Wong lagune dangdutan kabeh. Dangdut kabeh. Ana kangen ning ati, gobok asmara, keong racun, puspitono. Negara angin. Aku tak butuh cinta. Rindunya Iki hatiku. kuwi nang delok YouTube iki mesti. Iya, iki. lagune kabeh ya, Rom. Dek bengi kabeh. Nggih, ya. nggih, ngomong streaming RHS, WM Lighting Kantong Channel, penatur wonten setunggal langgam nggih minakan pamundutan. Rian kangen ning ati ya, duit sama tante nggih. Kok tante? Ada saya sekolah lah, Cin. Oh iya, jesok lah saake Rom aku teko kene jan Rom turu ning panggung panjak Rom. Ya, aku gawelannya Wes sakno wong yo. Nggih, katur coba teng panjenengan sedaya monggo kula aturi juga tembang kanggo Caslipun nggih. Nggih. Jambi-jambi saya, jambi-jambi ngantuk monggo wonten kangene ati. Niki saking panitia langsung kula aturi nggih Mas panitia, Mas Aris. Ning ndi Bang wonge Mas ya? Aris sing ndi Rom? Sing nggo baju ireng-ireng mau Oh, lho, sing Ci. topinan. Ya. Walah kok bapak tulisane lho Lah sing iya mulane kok nom. Pak wis ra apa-apa mungkin wis bapak-bapak deh. Heeh. Angga ya. Kang ngene. Atur kimating sesepuh wonten desa Guyangan. Kae lho, mak goleki Mas Aris nang ngarep paut jebule. Mas Aris.
Yuk. Hae. Sewindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku aduh ayu pepujanku hatiku susah mong kangen sliramu Bagus pepujan aku ora beda rasane atiku awak lungrah ra bisa turu wah bayanganmu ngararidu atiku Hae. Huk ya, huk ya. sawengi ati susah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari among sliramu kang bisa nabani Salayu narasu enggonku kali bisa sumandi ana sisemu nyamber sari wayu mangga lagi monggo bapak yo ayo dong satu-satu dong matur sudah nuwun pak berkah barokah Sewindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku wong ayu pepujanku
yang sudah kamu terima. Nggih. Matur suwun nyuwun kagem bapakku nggih, bosku. Nggih. Iki paring asma sinten kok lomo sanget lho Nggih, nggih. dereng Lagi tepangan, nyanyi sak rep aku langsung kowe mau siji-siji lah bisa ngoni bisa to, ngoni. Cing. Matur nuwun nggih Pak nggih. Nggih. Apa niki saking Bapak panitia napa Napa Pak pripun? Towo nggih? Pak Tawa. Pak mosok nggih jenengan Pak Tawa. Oh, nggih. Wis kenal tok jebule. Kandhane kok aku kenalan mau. Lah ngene Pak Tawa ditawa-tawani tadi lagune apa meneh ngono lho, Dik. Tembangan apa malih, Pak? Angin niku lho Pak syaratnya sangoni iya. malih lho, Pak. Langsung mesam-mesem ngono iku lho ya barang mok bedhek namine kok ya Nggih. betul pas ngono. Pak Tawa nggih. Pak Tawa. Heeh, iki ya ngepasi kangen ning ati iki kelangenane mbahmu sing saka Mbah Wiron iki. Jayadi. Mbah Jayadi rusake tembang napa mboten Dek wingi ketoke awak dhewe bar main kok Wiron nah. Heeh. Nyawerne kok Jin. Ya hak sak hake iku ya. Nang Biru jerembet ning Jeremben. Wih. Wis ra masalah. Nggih. Ada rezekine Mbah Jayati ki luwe diteni wae. Pak Tawa kita nggo duwitne. Pak Towo, ya Mbak Jayadi ra. Mbah, monggo Mbah. Mas Erik, karo saking ngenteni Kondoan. balam sing urung teko ya. Iku telat terus iku mbok piye tangine ndak awan no Mas ngono ku Mas. Tembang apa? Apa Mbah? Baju kuning loro asmara. Soalnya kangen ning ati wis diputer. Iya, sampun matur suwun. Mboten nganggo hak ora desane arek Cin. Oh, nek ora ning desane gak nganggo hak. Nggih Mbah, matur suwun Mbah diweki ngene iki abang-abang loro ya wis matur suwun. Suka sekali, Mbak. Mungkin diatur iki aku tak ngaturi saking panitia dulu juga nggih. Sing dhisik ya. Duh, iso iki Mas, tanpa udin iki iso ya Mas ya. Iso. Gobok asmara monggo. Jus, kene sesuai urutan mawon ngoten nggih. Yuk. Heeh, srake nang sing enak. Jus monggo. Gobok asmara. Ayo Om nyanyi Om. Coba nanti. Udin iki sendewere. Lanjut Mas. Catatan sajroning ati datang luntur saya merati. Aku kowe dadi garwa mergo ning gubuk asmara. Wahyu Manggala kembali biasa. Wah
kaya deres iki piye. Iya mesake ibu-ibu sing nang kono iku ya Allah Bu, wis ngerumpul dadi siji lah ya Bu. Muga-muga sedelok tok ora ngejak kancane. Aku curiga iki katokku sing tak ucal iki mesti dijukuk wong iki mau ya. Wong nganti deres ngene kok. Nek ora digondol kucing iki. Lanjut ya. Catatan sajroning ati datang luntur saya merati. Yo ya ya yo. Kowe dadi garwa merkuler ning gubuk asmara. Sampun nggih wonten gubuk asmara kalih tembang saking panitia sampun kula aturi. Dalem Pak, sik ya Jin ya. Tak bermusyawarah untuk mencapai mufakat. Nggih sesideman. Oh nggih, mungkin nggih Pak nggih saking Brondong Tua Tayo. Oh nggih rawuh. Wis niki santai mawon nggih Bu nggih lah piye udane koyo ngene apa cepet-cepetan kok aku ki wedi aku kuwatir aku. Kuwatir apa neh? Maksudnya kuwatir sing tukang kendang kan ngene. Iya malah ngiyup iki ya Rom. Lah ya sampai jam Tenang, berapa Mas ini? Aris ngatasi mesti ya Mas. Mas Aris iki apa Mas Aris iki? Mas Aris iki lho. Nggih niki wau wonten pamundutan kok lumayan kathah. Nggih. Coba diaturi Loro Asmara. Heeh Mas. Duetnya ya Yan? Oh iya, kalih Baja Yati. Monggo duet kalih kula. Mas Edi mboten bidal niki dinten menika. Nggih monggo Mbah Ya, Jayadi. niki nganu bareng ke Bareng ke Mbak Jayadi. Niki Mbah wonten mriki Mbah. Iya. Mas Fakih endi lah ndas? Ega lho Rom putih-putih kae lho. Wah, iki mang dukono ora mandi iki mangke. Iya lah nambah piye kok bocor Mas. Lah nambake iki ora ndang nganu adik dadine lelene mang nganu panen isik. Iya. Ya, cus. Monggo. Loro Asmara. Iya. kadung, Mbah. Ya, engko nek wis bar. Aku ngenteni mergo iling mring janji-janjimu. Kapan aku bisa nambani lara asmara. Wahyu Manggala
terno rono ngono. Nggih, siap, Mbah. Iya. Jenengan teng mriku mawon kersane mboten kodanan. Aku nganteni ring janji-janjimu. Aku bisa nameni loro asmara. Ya sampun wonten loro asmara nggih kader Mbak Jayati yang saking Wirun Minang menika mumpung caket nggih Mbah. Napa mesisan kacu kuning? Mboten pireng kok Mbah, mboten krungu jenengan matur napa. Aku tak munggah rono. Oh, nggih monggo. Karo ngeterno hae. Nggih monggo mriki Mbah atas-atas lunyu. Kacu kuning Mas. Mikir-mikir dilebokno klambi ya Mbah. Lah, nang jero ana we mikir dhewe kok iso kowe iki kok. Nek ki jalan piye Rom karo? Lho bedane kula ana kok iso ki jalan senenganmu kok ngono ki piye to, Dik? Iya Mbak. Wah, saya deres iki piye iki Rom? Wis alon-alon wae ora apa-apa. Pak, atos-atos panjenengan kok nganti keplese-plese Mbak Kakong. Ya. Ya piye? Nggih. Upami wonten sing mboten memungkinkan kersane diajak mantuk mawon nggih Pak. Nggih. Mesakne Pak. Niki dilanjut napa leren ngriyen? Lanjut. Lanjut mboten napa-napa nggih. Yuk Mas. Astagfirullahaladzim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Mundur minora ketaku hari ini Mbak. Marang janjimu wong ayu nyidrani saiki njur lali. Rusake awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani. Kacu kuning dadi pepeling nalika mbiyen kowe isih nyanding. Mrono mrene isih tak gawa ora bisa nadan mung sedera. Mbak. Engko dibayar pisan wae. Kok Mbak masih sang dibrek nangko ya Mbak? Soale aku wis ndek utang loro. Ya Allah, ya Allah. Lanjut nggih. Sembarang Mbak. Age ndang baliyo wong ayu aku kangen. Asik. Ketemu sliramu. Kacu kuning tajak nunggu baliyo wong ayu kumpul karo aku. Wahyu Manggala. Wahyu Manggala, Jaya. Jaya
sing urung kelakon iki mau. Oh iya. Malah berjaya itu. Elingo marang janjimu wong ayu nidrane saiki njur lali rusake awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani Kacu kuning dadi pemilik nalika biyen kowe isih ngandheng mrono mrene isih tak gawa ra bisa najan mung sedelo iki utang HE ping 4 lho. Nggih, Mbah, ping 4 50 ping 4, Mbah. Heeh, Mbah 500. Ibu ampun diguyu nggih Mbak Jayadi niki pun kulino nyangoni putu-putune Bu. Nggih. Hake pisan niku 50.000 dadine ping 4 iki mang 50 ping 4 Mbah. 200 alhamdulillah matur suwun. Nah, matur suwun Mbak Jayadi. Mungkin Mikir enak. Mas mikir Oh Rian. iya wis ngono ben dicukuk Rian dini. Heeh, Rian Cuk, mikmu. ya. Mbak Jayadi ngono kepleset malah. Atus-atus Mbah lunyu Mbah. Mbah ondone mriki lho, Mbah. Ondone mriki ya lah yo. Iso ya. Kene pokoke ya pesen kula aja do ngalamun ya. Mergo nyawak dhewe iki manggone nang pinggir kali. Iya, romaku kudune Pak Praw kaya Mas-mas mas-mas ya, Iku Cing, mang ya. ana Udin, Dek. Sumpah. Iya, sing jakatan mang, dienanen Pak Praw timbang rene, Dek. Nggih, monggo wonten sesi deman, Mas. Bapake nderek nembang piyambak, Pak. Monggo, mboten, apa? Sa. Nggih, nggih. Mboten purun. Mboten, ya. Terus sesi deman. Alhamdulillah sampun terang nggih, Bu nggih. Monggo digelar melih layar. Ya sangu lapton ya. Sesi deman. Oh, dikon mimik banyu putih ra gelem ana untuke to. Omahe banjir.
bae, Ci. Iya wong iki Mas 7 lagu lagi teko kok bangetan udin iku kok. Cah iku mang mbok piye karepe ngono. Kok mandek jam 3 ngono mau gerting aku. Ngono ku jam 2 kudu standby Godi ning lokasi. Ngono iku sing bisa mau jadikan contoh iki kayak Mas Haris Facebook, Nah. Mas Doni, Mas Sembrul. Tekone- Mas Watono, apa meneh Mas Watono jam 11 tekan lokasi. Iya, tekone ku disile, Dek. Kok iso? Apa, Prol? Apa kok ngene-ngene, Mas? Walah, Kudune kudune entuk entuk ledek. kudune entuk ngono. ledek. Lah Facebook Watono Joni gak entuk ledek kok gak sih? Pacare ledek. Oh alah. Masa gak ada tanda. Kowe ora iso. Yo, lanjut. Mas Haris iki mang nyune nganu Tayuban. Kanca tani minggahe kayungdon engko nek tak aturi pungkasan ae ya, Mas. Nggih. Wis kadung ojing kok nggih. Iki kula tak ngaturi saking panitia ndek wau. Heeh. Ora ketang siji Pak Murebin sing nembera iki aturi. Bapakku sibuk HP ae lah, Pak. Belum dia nyanyi yuk, ya belum? Negara angin ana puspita nala ana. Apa? Mas Fakih. Pakeh apa Pak? Mas Fakih, mau aturi sing dicin. Negara angin. Negara angin? Dina apa negara? Napa Mas? Dina ya saya. Ayo Mas Fakih di depan. Yuk monggo Mas Hari wonten dina. Cus. Sapa ngerti Mbak Yesila sing nyanyi kok disuwar kae bos-bosnya seneng ngarep kabeh kae. Iki panitia semua Mbak Yesila ya. Oh mau disawer Mbak Yesila? Oke siap, Greg, monggo. Iki mesti bahas ledek neh iki. Ayo ndang ditabok kok iso. Sesuk ae ndyo, engko ae kok ae. Ihu. Pak Rebin, mungkin Mbak Iin kersane nyanyi nggih. Malam pertama ndyo. Kereta malam bisa. Sayangku sing ayu dhewe Asik. buron ngopo bakal tak usahake Mosok ae. ibarate tak isi tinggi kowe Ojo kuwate sayang yen kowe ra iso bisa Maju dong blonde sayangku cantik. ora bakal untuk ora bakal Mundur. Apa aku ngene wae ya? Ada Ingario yo. Oh muter-muter ya cus ya. Ayo. Mas, melu mas. Kok wangi ya cilik-cilik ya. Wahyu. Manggo loh. Makasih mas Manggo ya. Bismillah geng anjay Anjay. Yesila, mikmu ya.
panitia yang sampun Iya. kasih bunga-bunga sosialnya lagunya Dino sampun ge bersama Mbak Jessi Lasi Blonde Bos Kecil. Iya. Ada lagu terakhir nge. Nggih. Mungkin sing pungkasan tayuban saking Mas Haris. Nggih. Mbak In mau dikasih apa, Cin? Pak Reben minta apa Pak Reben? Cuki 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 cuki. Aku gak tahu numpak iku Rom. Masa gak tahu Gak tahu numpak kereta. Adeng-adeng gitu. Adeng-adeng tahu. Apa? Kereta malam Pak. Kok kereta malam? Kayak Malam terakhir Pak. Yang kayak Rian tawa-tawa tiba tak yani lo ya. Malam terakhir Pak. Nggih. Tegak semaur belas ini. Yo. Mr. Bean ya, cus. Malam terakhir Mas Haris. Pak Tawa malah tidak Pak. Pak Tawa. Ibu Pak. Iku piye Pak? Jenengan niku unik, Pak. Malam ini malam terakhir bagi kita untuk mencurahkan rasa rindu di dada. Esok aku Pak Tomo jenengan niku kok lucu. Aja tinggi-tinggi kok malah jenengan ida-ida lah, Pak. pergi lama kembali. Kaku, Dek. Ku harapkan agar engkau sabar menanti. Ya Allah, aku diguyu gara-gara tak lebokno ngene rambut. Diguyu Pak E. Lagu dia Malam ini
laksanakan berbisi bahwa kita tidak akan berjumpa lagi. Bepergian ku hanya untuk kembali. Kita berpisah untuk Sawer, sawer. Terima kasih. kecuali bila Tuhan berkehendak. Tentu saja kita harus rela hati karena kehendaknya itu yang terjadi. Malam ini malam terakhir bagi kita untuk mencurahkan rasa rindu di dada. Wahyu, Wahyu. Manggala, jaya, jaya, jaya. Bepergian ku hanya untuk kembali. Kita berpisah untuk berjumpa lagi. Kecuali bila Tuhan berkehendaki. Tentu saja kita harus rela hati karena kehendaknya itu yang terjadi. Sampun nggih ada malam terakhir Mbak Jayati langsung kalih rencana Atas-atas nggih, Mbak. Dalane sakniki pun lunyu barudan ya. Nggih. Pungkasan Mas Udin istirahat nggih mestinipun kesel nggih. Kesel ya, Rom, ya. Ya, para pratega pun aturi wonten kanca tani Kayung Yun. Kayuban iki. Nggih. Wis bar kok Dik, wis rampung kok Jin. Monggo ya. Ujian. Ora krungu. Pun rampung nggih adane nggih ora ngerti iki mang mesti keterak lagu iki. Guru-guru malam pertama mau lho. Udin iki terae kok. Sah. Iya, pokoknya Udin ayu Udin ae iki lakone. Monggo-monggo diaturi kalih ngerani Ndara Dewi nggih. Nggih.